Bab putranya. Sebenarnya berdiri aja biar enak kok. Temenin udah ayo sama saya. Temenin gak apa-apa. Sambil goyang. Temenin monggo Pak. Iya, iya. Terima kasih. Iya tak ki. Aja senang wong tak sampai bawah. Tresnaku Sandra pesona lho ki. goyang muda. Darina asik asik asik. Kowe kalah. Kalah aku Mas. Kandane yo. Luwes lho iki malah. Jahe yo. Kulinosul. Nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo. Au. Au. Ayo Mas. Masuk indusu. Mantap iki. Gas papujanku ora beda rasa dengan hatiku. Rita wangi tansah nunggu wayanganmu ngerindu sampai bawah. Masuk ayo. Gentung. Ndi nasar. Hae pura iki. Ya hae Iki no. hae buwe lho. Bos- Mau nyanyi lho. bos asli tetep hae. Bundanya mau nyanyi. Iya. Oke, habis ini. Kulinosul ki ya pinter ya. Iya. Zamane Pak Darnosul. Tak
Kene Sragen Plosok Pundi? perbatasan kalih Purwodadi. Oh, nggih, kula senengane ya plosok-plosok ngono kuwi. Kayak iki Nggih, ngono aku kuwi. mlebu-mlebu. Cek alam iya. Nggih, atus alam ini nggih ngangge Sing hae. jelas nek plosok kira angan ngono to. Iya. Roh aku. Iya. Kok Pak De? Ya jenengan. Oh kula iya masih lali aku efek ngene iki lho Mas aku lali. Efek rong disamer. Iya. Urip ana kota gedhe. Kowe tutuke apa saiki. Sandra gentung. Pun telas. Yo gantian. Oh gantian nggih. Lagi. Beneran Pak. Dalem. Wis oleh pira? Urung. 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 Bapake ngenteni Mbok kei to ditutup. Dek. Ki MC ne iki MC kere iki. Iya kuwi ngono kuwi lho Pak. Ha mangsaku. Jane Aku yo kok ngopeni wong buri-burimu kuwi lho Ya mangsaku. entang diterusne yo. urip ana kutha pinter kowe Masuki komplit. No. Yo
Sugeng rawuh Pak Diandi, Mas Yanto. Wih, jan. Komplit pokoknya Dulur Mas. lanang kabeh. It Mas Yanto. Jalaran Oh, perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wong tuane tresnaku ra bisa ilang Margo kelingan ireng manis Chandra pesona. yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan suwe-suwe aku tresno ayo lahiran batine bebarengan Piye, Nduk? Oh, Mas Opo ora bisa iya urip bebarengan ngono ya ngono senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin sor ora kuwi sik sor ora Sor mboten, Pak. ora sor Ompun. piye Pun asene pun anu. Bu Desi sor ora Ompun sor iki telas. sor mong jalaran berpisah ngatur ke gongeng panuwun tanpa pepindang konjuk panjenengan Pak Deku Ompong Nggih. Mandole rene. Nyambut gawe. banget leren Rene ora yang oleh putri, salaman sik. ora kakak Nggih, wilujeng siang yang putri. Sehat nggih. ah Putune ala Mbah Min iki senenganmu Mbah Min anak lanang dhewe, anak wedok Ayo, rasa belik. dhewe. Anak rokok salah iki tak kudani. Yen gede ora urusan wis ben iki tak kudani. Senengan. Tak kudani. Anak Ah, ah. kudani. ini tak cekele Sok yen gede pinter nyambut gawe. Ayo Pak Lelo, lelo, oh larani sampir
Ngaturaken sugeng rawuh Pak Diman. Lanjut dari sawah turun ke hati, lanjut tangi mangi
budeku. Iki budeku. Pak Dekomis. Monggo baik. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Matur sembah nuwun berkah. Dengan Pak De Jumadi. Niki Iya, Bos iya. John. Lek, lek. Ewer-ewer. Kalamun weruh sliramu, batin iki anane mung tansah rangku. Rasa tresno kang tak endem, sarwa mikir ati tanpi iso jenjong. Kaya rembulan loncati, saben panci tansah adut ati. Pak De Jumadi matur sembah nuwun. Nanging aku ati bloko, pungkasane kebahan lara tresno. Mboten kersa jumeneng ya, Mas. Pak Komisi ngono kuwi Kak. Oh, ngaten. Iki nggih. mumpung jarene mumpung mbok wedok ra melu. Oh iya, ora apa-apa, Mas. Hula sawah Oh. sapa gendong. Datang omah atiku wis kapilo. Saengo rasaku lakon bisa jejagetan sliramu. Pak Kumis monggo Pak E. Niku sampinge Pak Jumadi Bos John. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Matur sembah nuwun. Alah iya. Biyang alah biyang. Oh, oh. Oh, ya. Mason yo. Kalamun weruh sliramu, raden iki anane mung tansah rengku. Rasa tresno kang tak endem, sarwa mikir ati tanpa jenjang. Monggo Pak Kumis, koyo ora bisa loncati, saben wanci tansah nduga ati. Nanging aku wedi bloko, pungkasane kemahan lara tresno. Dilanjut napa menika, Pak? Niki sebuah Moro, oke siap. Hula sawah Oh. sapa ngendut datang omah atiku wis kapilo. Saengo
iki Pak Deku ngisi-ngisini gor 5.000. Ngene juragan AC ya. Iki masku kandung. Moh Go tuku es teh ora cukup kuwi. ora cukup. Ngono juragan AC 50 minimal. Ngisi-ngisini keluarga. Lah iya mangsamu. Ngisi-ngisini paguyuban lho iki. Wah, dilanang nyanyi kok gor 5.000. Lah iya lho. Kowe Pak. Aku. Nanti lali gara-gara 5.000 lho. Lah iya to. Aduh. Hop. Gara-gara 5.000 ngene iki. Ndok, Mira. Masih anteng kene. Chandra Wasona, Bro. Mira. Iki lho, Masku. Juragan AC. Iki bojone budheku. Waduh, manis nduk. Pisanan ketemu. Ono kae tak kawang-kawang akon SOB. Oper to? Sing maca MC wis biasa. Iya. Oceh maca. Iya, dari keluarga Bu Wiwi, dari Blora Bapak Maroli ya. Ya, minta lagu apa ki Mas? Larang udan. Larang udan, larang udan, tangan. larang rangan. Heeh. Karo podang kuning. Karo wedang kuning seragenan. Siap. Siap. Nih, 10 juta Mas. Ya ora apa-apa. Nyicil 10.000. Kuwi lambemu wong wedok iki rasa ndremis. Engko dikeki dhewe neh. Iya. Nek wong wedok roh duit rumangsa aku ora oleh kowe. Njaluk mbok Iya. 100 aku kek iso. Yo, Mbak lali Teki, ta? aku lali Mbak Teki. Aku ngambil janji-janji. Aku bisa Semua Mas. Luar biasa. Hei, Iki ya bos lho kae. Ya Pak Ruli. Pak Maroli. Yo! Bapak Pak Ruli. Keluarga besar saking Blora ya. Ayo bos, masuk bos. Mas Riyadi sisan. Yo, jebet. Mana Bapak? Ibu. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak minta maafku. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Benawan Solo tak
SMS rambales itu lah kowe tak telepon malam kok pateni mangkel aku mangkel yen kabado irmamu mesti tak jiwa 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 ala jiwa sing di omah kon hae. Oh nggih, hae Pak. Bapak. Alah. Arisan Pak, arisan Pak. Ariati. Nek hae iki 50. Nah. Oh gitu. Oh, Bapak yang joget, Ibu yang nyawer. Ini istrinya. Oh, istrinya Masya Allah. Angger MC ngene tanggane dhewe tambah ketok. ketok Bojoku ya tak kon nyawer ngono iki pokoke. Wes, pokoke. Aku sing nyanyi, bojoku nyawer. Nyawer aku dhewe lah. Penak men. Janjane kowe ning ngendi? Gelagan Nupriyani atiku sujud kowe kancan karo penyanyi liya Chandra Pesona. Bisa goyang lagi bro. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawanganmu nganti ning sere-sere ngene ana kene nduk aku nunggu kowe Pak Dewarji sukses. Lali janjine sajae Habis ini Bu. sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Hae lagi Bu. Hae gitu. Bapak ini penyemangat hae loh. Hae ojo-ojo koncone Iki pinter omah. banget loh. Lah iya. ya bos marmer. Tahu nggak Bapak bikin list siapa-siapa yang nyawer itu. Tulisannya warna banget. 278 loh coba. 270.000 nek sijine 100.000 wis piro? Teki urung do teko. Oh iya, tenang aja aku sabar Pak. Iya. Ibu hae dulu. Ibu hae dulu, bayar dulu, ya baru lagunya dilanjutin. Kalau HE itu 3 Bu, 1, 2. Aku rong. Aku nek Lah bagian pengen lanjut ora? pemerasan ngene iki wis pokoknya tenan ae. Iya ada. Nah. Wis bar Mas, bar. Jan. Nyah. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu Sandra Supriyani atiku sujud kowe kancan karo penyanyi liya
Tukri Mas, ya Mas. Ijo Mas. Yo, kene Monggo monggo sing ngersake Yo, yo, lagu. yo, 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 yo. Ayo ayo. Monggo. Monggo Mbak Men. Ayo. Lah, ayo kita makan. Renek sampur. Lanang dhewe. Ayo, mantep. Wedok dhewe. Anak lanang tak kudangi. Yen kene pinter nyambut gawe. Tak kudangi bocah ayu. Ojo Oh. yen ditutur isimu supaya selamat rahayu. Oh. Ya, Dri. Balur, Yanto, Adat, Masuki. Ayo. Pak De Kumis. Tak kudangi bocah bagus, tak kudangi sok yen gede pinter nyambut gawe. Tak kudangi
pripun? Nggih mak. Pariana. Nggih. Bude. Mak pariane gampang kok. Piye? Mae. Mae piye pariane piye? Tak kira me parian. Pariane piye? Ayo ndang. Aku mariane to. Iya. Wes, ora patut. Larase. Larase ngono. Monggo to. Nah, Pak enak aku beda meneh ngombe jamu wadahi batok penyanyi lemu ra iso ndodho. Pinter. Sok. Baru doyong mas, doyong ning pinggir kali. Ayo dena deplok, kowe tansah tak goleki. Mbok ditinembak rambak, yen kurang marut nang gapiyang Masake waru doyong ning pinggir kali. Ayo moblong ning tunggone. Monggo Pak. Ditutup terakhir niki terakhir. Prengulung dilincipi najan urung wis ngicipi. Kulino. Doyong ning pinggir kali. Ayo dena deplok, kowe tansah tak goleki. Jam 4 muncul 5, wonten lapak nyuwun pangapura. Matur nuwun. Hanjih. Yo. Langge sinten? Ayo, sapa? Mas, Tanggung iki jawab HM-ne lho. sapa? HM sapa le? Sapa? Oh, bos. Oh iya, Bos, tadi HM, belum. Bos. Oh. Bos Marti yang mana? Oh iya, wis ngene-ngene Mas. Wis ngene-ngene, aku nek ngene-ngene ngono. Enggak Bude. Sabda penting